Ora peduli mereka melihat musian wong sing elek. Orang yang ketika berbuat buruk itu tidak peduli lagi ketika dilihat manusia, iku elek-elek wong. Kon niku ngrusak tatanan. Iku kula terangaken nggih, ngono tenan nggih. Dados kula niku pun neliti beberapa kitab. Sak bijak-bijake ahli hukum, asal gak nabi gak rasul tetep bijak nabi. Senajan to cara zahir nabi rasul itu penuh dengan ketegangan. Nggih, saya ulang lagi, penuh dengan apa? Ketegangan. Misalnya contoh gampang ya. Kowe nak kepen resiko iku ya aja wayah. Bojo sitok qanaah. Wes ayem, engko misalnya tukaran di urusan lombok, urusan blonjo kan ringan. Tapi kena bojomu papat itu tukarannya kan seru, no? Tapi cara hukum, mbok kowe iso nglakoni mbok ora, hukum ora iso. Paham nggih? Kowe kudu tetep yakin sing bojone papat mbek sing siji ku afdol papat. Piye-piye mau cara hukum nulung wong wedok sitok iku apik, mestine nulung papat iku luwih apik. Nah, kecuali kenyataan nerlantar wong sitok elek apa meneh nerlantarno papat. Lha iku. Tapi kowe kudu sadar, sesadar saja, karena hanya dengan cara ini kita ngakui Rasulullah itu lebih baik ketimbang kita. Rasulullah itu garwane songo, Nabi Sulaiman itu kabare bro, 1000. Mungkin tahu tak kok berarti setahun ketemu bisa. Nabi Dawud itu kabare 100. 99, aku tambahin sitok ngono coba. Itu satu-satunya cara kita bisa tahu hikmahnya. Yaitu tadi, perempuan itu lemah. Saya ingin nolong wong lemah itu baik. Kalau nolong satu baik, dua lebih baik. Pasti begitu. Nolong tok demenan ora dirabi. Solusine dirabi, kok nolong tok roda iki mesti efeknya apa? Wis demenan kok angel temen ngerangno. Oh, angel temen wis full vulgar wis model ilmune rugen wis apa vulgar. Satu-satunya cara supaya gak demenan kok. Dirabi. Itu cara, tapi ora usah lakoni. Wong kowe ora ngarah kuat. Tapi iki cerita. Lah Rasul kabeh iku garwane ku kathah. Era Nabi Muhammad dikurangi 9 untuk umatnya papat. Tapi umatnya papat itu udah prakteknya. Kiai Jawa Timur banyak, bojone tetep papat, tapi sing tau dirabi 20. Kok sing loro ku cadangan, apa? Sing loro kan dipegat-pegat angger bar di anak dipegat. Jadi akhirnya rabine mau papat tapi tau ngrasakno wong 20. Tapi ora sandekan, kok ora sandekan Mas. Masalah dalam fikih. Nah, apapun ndak cocok kita, apapun beda kita, tetep kowe kudu ngaku. Jajal sampean delok sejarah Wali Songo. Sunan Bonang ibene Kalijogo, Kalijogo ibene kan silang-silang mergo saka Tingkir mantune iki engko silang kon silang-silang kabeh. Paham ya? Nah itu Rasul. Saya ulang lagi, itu Rasul. Jadi Rasul itu orang yang berani ngambil sikap resiko, meskipun itu ahli hikmah gak wani, tapi nak Rasul itu wani. Tapi ahli hikmah gak wani. Cara nak sinten Luqman Hakim gak duwe nyali ini gak duwe, tapi Nabi Dawud wani. Berarti Rasul mbek wong saleh dhuwur ya ora tingkatane, tetep dhuwur Rasul. Ya itu tadi karena wani ngambil apa? Resiko. Nah, itu kalau kita ndak punya nyali. Ini penting kula terangno, paling enggak kowe ora janggal kena apa Rasulullah, para nabi ku berpoligami. Kowe ora iso nglakoni lah, aja terus janggal, kafir kena janggal. Kulo nu ada pengalaman buruk sekali secara intelektual, tapi saya alhamdulillah menangi pengalaman itu. Jadi dulu itu ketika ada seorang kiai terus jatuh karena dia kiai nasional dan dibully di media massa, itu dikira karena poligaminya. Sehingga sampai orang tuh yakin bahwa poligami itu buruk karena poligami itu disinyalir karena hiperseks, karena seksnya berlebihan sehingga seorang kiai butuh poligami. Sehingga semua media menulis betapa buruknya poligami dan pasti motivasinya itu hiperseks, seks yang berlebihan. Ternyata penulisnya, karena apa saya mengatakan trauma intelektual? Karena saya itu dulu pernah husnudzon bahwa penulis-penulis itu tak kira muslim yang baik atau dengan pikiran keislamannya. Ternyata itu disusupi non-muslim supaya orang itu janggal dengan poligami. Setelah janggal berarti nanti orang Islam janggal dengan nabinya. Gayanya janggal sama kiai itu, tapi lama-lama janggal dengan nabinya, itu bahaya. Makanya kita meskipun tidak berani poligami, tidak beraninya macam-macam, wedi biayai, wedi sing asli mlayu, macam-macam lah, sebab itu kan macam-macam. Karena satu tambah satu tetap satu, karena lari lari satu kadang lari dua-duanya. Jadi itu kan gambling ya, apa berjudi. Atau delian, terus enaknya neng ndi ono delian barang. Wes pro. Tapi apapun itu, kita harus mirip-mirip Nabi, niru Nabi. Kalau menolong orang satu itu baik, harusnya dua itu lebih baik, harusnya empat lebih baik. Kalau punya satu saja masalah, berarti empat lebih masalah. Kita hanya ngomong gitu terus. Nah, terus hukumnya piye, Gus? Hukumnya ya ngono iku ngono pokoke. Paham ya? Hukumnya piye? Hukumnya ya misalnya kayak kalau mulang, mulang wong siji ku apik, mulang wong loro luwih apik, mulang sak musola luwih apik. Tapi nek kowe mulang ora bener, bodoni wong sitok wae dosa. Apa meneh bodoni wong sak musola. Musola. Hukumnya ya wis ngono. Lah terus piye? Ya ora piye-piye, pokoke hukumnya. Nah, itu Rasul dengan hikmah itu, Rasul itu di atas hikmah. Ya, Rasul itu di atas. Misalnya contoh gampang gini. Kita tak dudono bodhone wong zuhud. Tapi luwih bodoh kowe ya, maksudnya iki bodhone wong zuhud tetep luwih bodoh kowe. Ana wong zuhud juga dhuwit wong kafir. Kayak dhuwit wong kafir 1 juta misalnya. Ojo partai, nak partai kan juga, engko nang contohno partai tertentu ning Indonesia sing non muslim, ojo contohnya ojo partai, partai itu bulat bodoh bulat ya. Sing bulat maksudnya. Tak baleni malih. Misalnya Mustafa kan gayanya zuhud, jenggoten dilo, terus kadang bebot rahum, raro wong, pokoknya modelnya jaga, terus koyo wis soleh-soleh. Iku nak dikei dhuwit non muslim 1 juta iku gak gelem, dipakano anake wedi haram. Disumbangno masjid wedi ra ditampa mergo dhuwit kok wong kafir. Dikene bojone kok jadi daging haram. Itu zuhud. Tapi di atas itu ada makom yang di atas zuhud. Cara berpikir begini. Ono wong soleh mau manfaatno duit 1 juta, pilihannya apa? Diobong. Enggak, misalnya kowe ketemu orang yang lebih alim ketimbang orang zuhud. Jawabannya apa? Apa 1 juta ini diobong? Kalau diobong tabdzirul mal, menyia-nyiakan harta. Aku wong soleh mau nganggo ben dienggo wong fasik. Wong fasik ben demenan ra iso mergo ra duit. Gara-gara pokoke 1 juta ndek alat demenan. Kowe ra wani mangan, pokoke wong fasik jebule malah tinggo demenan. Kowe ra wani mangan jebule tinggo keburukan. Makanya itu masyhur perdebatan ulama Al Azhar. Ada ulama Al Azhar menerima orang pejabat dolim, sedekah sing sitok nampa, sing sitok ora. Jare sing ora nampa, ulama kedonyan dikek pejabat fasik nampa. Jare sing nampa, kiai bento, iku dhuwit nak dicekel pejabat fasik, kemungkinan juga demenan, juga fasik fasik. Cekel kiai, soleh. Jadi ilmu mbek zuhud itu beda, Mas. Mulane kowe aku tetep dhuwur aku makome. Mbah kapan-kapan nak dhuwur kowe ora roh. Lewat jalur tikungan terus kayak nyelip. Tapi cara prosedur ilmu itu dhuwur aku. Mbah nak pas tikungan nyelip. Goleng tapi. Tak jamin goleng. Gak sopan. Burine. Burine. Jadi nah di sini ini mulai kayak ngaji aku ben roh ngaji ilmu. Tapi kalau jangan aku fasik kan. Tapi ra anut sembrono. Nah, ini cerita, ini makanya saya kenapa termasuk pengagum Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kamu pengagum beliau kan karena kitab manakibnya. Kalau saya enggak, saya ini punya kitab banyak karangan beliau. Termasuk yang paling terkenal itu Al-Hunyah, terus Al-Futuhat Al-Ilahiyah, terus banyaklah karangan beliau. Yang orisinil maksudnya, yang mansub ilaihi, yang memang orisinil ada sanadnya, bukan yang matsus ya, bukan kitab yang sebetulnya agak karangan beliau tapi dianggap. Karena di dunia kitab juga resiko ada yang namanya matsus apa? Matsus cara hadis mudallas, sebenarnya Nabi nak ngendikan itu tapi dikatakan ngendikan untuk menjustifikasi satu nopo mazhab. Tak contohno gini misalnya. Ya tadi kayak kasusnya Mustafa, misalnya Abu Jahal jek urip. Rukin mbek Mustafa, Rukin niku tapi Rukin gak sufi masalah iku geleme mergo butuh dhuwit. Misale Mus kowe saiki dikek Abu Jahal, dikek dhuwit 1 juta. Kang Mustafa, aku lor jenengan kok. Unik, tak kei duit 1 juta ya. Ampun, dosa. Karena Abu Jahal, Mustafa kei duit ra gelem. Terus digo tombok Abu Jahal, digo tombok. Coba sekarang Abu Jahal make itu untuk tombok, untuk judi. Itu kamu sekarang ikut salah enggak? Ikut, karena dengan uang itu kamu pegang, dia tidak bisa menggunakan uang itu untuk judi lagi. Nah, itu Rasul punya logika lebih jelimet. Kalau orang zuhud kan asal gak make, ya sudah, supaya gak resiko makan haram. Sekarang kata Abdul Qadir, tapi gak jangan niru ya, kalau gak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khamr, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu lima yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. أحلت لنا الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu lama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah. Taruh saja misalnya tentara, misalnya perang sama Papua, Papua yang pengacau keamanan. Bareng entuk celeng, entuk babi, terus dibalen, monggo ini gadhahan jenengan, jadi sate meneh. Aduh, disita, tapi ojo pangan babi, ojo pangan, kok haram ainiyah, napa? Haram ainiyah. Paham ya? Nah, termasuk contohnya wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah, ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi aman. Mergo nak mbelakno wong kafir monggo. Berarti nanti memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tidak dikeloni ruhin, kan terus ngelahirno cah keriting-keriting mukmin. Manfaat. Paham ya? Paham ya? Lagi jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok sen. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang, kok ono cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya sing kayak Ruhin. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi orang kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah, penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus di Jakarta baca boten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin, itu kayak mukmin. Senajan itu bawa beling tapi tetap mukmin. Keriting, pelayan tetap neng musola, wong bapake merbot musola. Tapi nak dikeloni wong kafir, ya nanti produksi. Wong lagi lahir disebul kafir, di umbah ambek banyu kuning kafir. Cilik dilatih kloneng-kloneng untuk gereja misalnya. Nah, sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa, kualitas ilmunya bagus mana coba? Bocah kok paham Nabi Musa. Tak terang ora paham paham. Wes tak terang, subhanallah, subhanallah. Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halal ghanimah dimanfaatno sahabat atau zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram mbek halal ku apik endi? Apik halal. Mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku bawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto langsung. Ya tiga jahat meneh, blok goblok, paham ya? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Timbang kembali ke gerakan Papua. Ora iso terus Mustafa PP khusuk. Mboten hak ya haram niku haram. Mbok wacana sulam taufik ora ono. Sulam taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe madzhabe. Oh, cek muni Nabi Musa. Nabimu Nabi Muhammad sembrono. Paham tak, Mas? Artinya gini ya, orang soleh itu tidak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun coro dohir nyaman yang soleh, dukung dunia subhat atau mau. Paham ya? Tapi kayak jo niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa, tetep kula lah setuju. Kula misalnya, nyuwun sewu, ono wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora, Mas? Ini gak ikhlas sampai ilmu ini, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu, ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes, saiki jawab kan. Wayo ora wayo apa iki? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya iki kanggo kowe, wayo ora wayo. Bahaya malah harus jawab kan. Hukumnya apik wayo, tapi nek dipraktekno bahaya. Lah, itu sing disebut fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiba. Tapi ya wattaqullah. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan darul mafasid muqaddamun ala jalbil maslahat. Mulane ning gone Quran nek ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi padahal bojone do kafir. Terus bojone kafir iku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawabe Pangeran bi fala tarji'uhunna ilal kuffar la hunna khillul lahum wa lahum yakhilluna lahum. Ora iso wong mukminah sing wis saiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, gak iso, Mat, aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh. Wa atuhum ma anfaqu. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Itu hebatnya Nabi. Jadi kalau kalian ini malah, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Ojo nuruti rasa, Mus. Islam ojo nuruti rasa. Islam ku nganggo ilmu sih. Engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mau, nyuwun sewu, mau wong soleh. Tetep ilmune sak ngisore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan to ya rada aneh. Mana perang, perang yo rabi, perang rabi. Omar gak, pokoknya nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak itu kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Nak Rasul gak. Mang ngomong hikmah mau perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Nah, iku saiki gak gelem wong duwe kon anut wong alim, ngrasa luwih soleh, luwih adoh kosuk. Subhat sembrono. Ora oleh, anak ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume wis napa? Ruwet. Paham, ini perlu kalau sampai no jenengan ngerti. Ya, jadi halale, mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye dunyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit ana sing krono rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah, oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Haram. Asal usulnya dari haram. Oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berupa uang yang. Oh, babinya loh, ya. Nah, babi itu kan haram ainiyah, no? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana, disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah, itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus فكلوا مما غنمتم حلالا. Tapi ya واتقوا. Karena ini riskan. Paham sih kalau maksud? Paham tenan ora maksud? Menawa kowe nak digarong wong terus pistole karek mbok balekno. Gak rencana. Balekno, dekne mau nganggo barange wong. Nurukan gak ngarah. Mbok balekno kan? Mboten, lu yang alim berarti. Maksudnya lu sembrono. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya dan meninggalkan fat. Karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Paham ya? Mulane wong kudu ngaji. Jadi kena opo amat itu kok dihalal? Mergo piye-piye iku alat produksi. Tapi amat sing ngene nggon medan perang lho, nek sembrono terus nyekeli wong kok anggap. Mergo nak dibalekno ning negara kafir berarti engko dikeloni wong kafir, ya berarti nambahi populasi wong. Misalnya nyuwun sewu kok saiki wong preman terus mereka berpopulasi secara besar-besaran. Yo repot, nak turuti terus. Tentu itu tidak sampai amat, tapi ya tentu itu nggak sampai amat. Saya ulang, tidak sampai amat. Tapi misalnya nih, ada preman untuk preman wedok. Terus kamu mengesahkan perkawinan. Ono ulama sing darani rasah. Cara aku nak masih mungkin dipisahkan, kita setuju yang ulama yang memisahkan. Dengan demikian tidak ada populasi kepremanan. Mergo cara zahir preman lanang preman wedok nak duet itu kan yo bahaya nak populasi ini. Cara kula dadi ulama ditakoki sah nikahnya sama ndak, milih sing pokoknya fasakh apa? Harus apa? Fasakh. Fasakh itu dibatalkan. Kalaupun nikahnya sah, kita harus berfatwa kalau bisa dibatalkan karena dalam kitab-kitab fikih disebutkan jika seorang perempuan تحت شوكة الفاسق dan faseknya membahayakan agama itu فسخ بينهما، فرق بينهما, harus dipisahkan. Ini penting karena kalau nggak kamu pisahkan, nanti kamu membiarkan populasi kefasikan. Engko bojone piye dirabi Ruhin Mustafa. Tapi engko nek iki nang dalam mafsadah meneh, sing bojo pertama mlayu. Ya golekno liyane, paham ya, terus solusine di. Tapi apapun itu kita punya misi yang namanya agama itu tetap درء المفاسد, menolak mafsadah, disebut لا ضرر ولا ضرار. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Nah, saya persenjataannya musuh. Contoh gampang menurut saya ilmunya Nabi itu sekarang yang diikuti tentara seluruh dunia. Di mana-mana misalnya coba kita ya. Kita ini menempati di Jogja, di Jakarta. Banyak kan gedung itu milik Belanda. Karena itu peninggalan Belanda. Banyak senjata kita yang dulu merampas dari Belanda. Terus Mustafa ini sok khusuk nih. Gerono Belanda ini monggo iki dalem jenengan ini sing bangun mbah. Oh, itu soleh tapi bikin tuh, soleh tapi apa? Enggak, karena ini milik musuh kita. Dan kalau dipakai mereka ya kemafsadahan. Ya kita sita dan itu akhirnya semua gedung dulu milik Belanda sekarang milik kita. Persenjataan Belanda dulu yang kesita kita ya sekarang milik kita. Karena kalau kita kembalikan berarti membantu mereka menguasai persenjataan lagi, bisa mengancam kita. Paham ya? Itu disebut فكلوا مما غنمتم. Nah, soal harta itu dulu dari orang kafir yang transaksinya haram, lebih haram kalau itu dipakai haram lagi. Makanya dengan dipakai kita ini haramnya berhenti. Lebih haram lagi kalau kembali ke mereka. Sudah haram dipakai kekuatan haram lagi, maka haram bersilsilah ini jadi haram bermata rantai. Tapi dengan kamu pakai kan keharaman ini berhenti. Paham ya? Iku kena opo kok Nabi Dawud tetap ngetuani Luqman Hakim. Senajan tuh bijak, ya bijak sekali Luqman Hakim. Tapi kan nggak kelasnya dibanding ilmu Anbiya, dibanding ilmu Rasul itu nggak kelasnya. Lan kula suwun sing ngaji kula wis sing khusyuk-khusyuk, sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo, wong ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh, napa GR wae? Ora oleh. Kulo nggih nate diprotes, kulo sering diprotes. Kulo niku gumun iso jenengan. Kulo mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun kowe wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong, ning wong saleh wis sibuk mbek awake dhewe. Mau aku ora roh tahajud ta ora kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Ngerasa kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh. Lah ning tikus yo mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Jadi eling-eling ya, kula suwun sanget ya. Pokoknya ngaji niku nak ilmu manut para nabi. Mulane Rasul iku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mah nulung wong sitok wae apik. Ya saiki nulung wong papat luwih. Tapi nak gak adil, kafir ke bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, wong ora bakat adil. Jengger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami dalam konteks Rasul. Setidaknya gue gak janggal, tapi Nabi itu gak. Itu penting, cara penting sekali daripada gak anut tulisannya para LSM. Orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebih. Ya terus gue nulis itu atau ngaji aku atau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami itu mergo hiper kafir kayak wong barat kelakuan kok ngono. Utek kok elek ngono. Paham? Mulane kula nerangno emosi perkara ini kamu harus tahu secara iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham betul maksud. Dengan demikian terus kowe roh Nabi wayah, wah apik tenan, lho wong sitok apik, kemudian wong kena dinut tenan. Kena dinut tapi praktekno ojo kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Sak roku kanca-kancaku sing wayah iku yo bar do sampet. Kulo duwe kanca lemu bareng wayah kuru tak takoki. Angger saiki takoki anggere ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayo. Wong e akrab ya kulo. Dhisik lemu, bareng wayah langsung. Padahal bojo keduane wayu. Gara-gara iku dhisik iku yo apik bedene. Bareng dekne wayo mulai berontak. Dhisik sopan wong jenenge rong dirabi. Berontak termasuk berontak iku pas anake cilik, wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung. Nyentak iku bojo anyar, ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi, mosok nak sapi mbek sapi. Bingung nih, kuru. Nanti saya ikut. Nggak nanti saya ikut guyon. Tak kok diet itu ya. Wayo. Wayo terus. Diet kok. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih pokoke kena apa. Mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al Jilani teng kitab Al Ghuryan niku, kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram, karena ini penyitaan barang haram yang supaya nggak dipakai haram lagi. Anak ngono BNN nangkep narkoba, terus berhubung boten gadan kula niki haram jenengan damel harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur ora oleh dinggo. Jadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nek kayak senjata mbok hancurno kan tabdzir harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau enggak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan. Pun. Anisykurli wali walidayya. Hikmah pertama sing diajarno Luqman Hakim niku anisykurli wali walidayya. An sedene kelakuan ewa qulna lan tegese ngucap kita ingsun maksud Allah lahu maring Luqman anisykurlillah. Mbok yo syukur sira lillahi maring Allah. Alama ing atase perkara atau kang wis paring sapa wa kang sira minal hikmati saking hikmah. Jadi hikmah pertama dadi wong urip siji syukur. Pun ngandel kula. Urip nomor siji syukur muga duwe pangeran. Aja syukur perkara liyane pangeran pun. Sayyidina Ali itu dadi wali besar, wiridane ngeten, tak warai tak ijazah wiridane Sayyidina Ali. Ada tiga kalimat yang kata para ulama, tiga kalimat ini yang menjadikan Sayyidina Ali tidak akan terkalahkan oleh kalimat hikmah manapun. Ya, jadi Sayyidina Ali nak dalu wiridane ngeten. Ya, ini ada tiga kalimat yang dengan kalimat itu hikmah ini gak akan terkalahkan oleh hikmah manapun. Ya, tentu yang selevel Sayyidina Ali ya, sama-sama yang tidak nabi, tentu nggak bandingkan dengan Rasulullah SAW karena semua kata-kata itu mahmalnya yang selevel, mahmalnya yang siapa? Selevel. Jadi tidak bisa kamu jadi Syiah. Nah, Sayyidina Ali itu di pemikiran yang nggak tertandingi oleh siapapun. Sawangane malah nganti ngalahno Nabi, sembrono ya ora ono. Syiah yang seperti ini sudah dikeluarkan dari kelompoknya. Jadi tetap nggak ada yang sampai seperti itu. Sayyidina Ali kalau wiridan ngendikan ngeten. يا ربي كفاني عزا أن تكون لي ربا. وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. Jadi ya Allah, cukup saya ini terhormat karena punya Tuhan Engkau. Maksudnya punya Tuhan yang keren, yang له الأسماء الحسنى, yang على كل شيء قدير. Jadi كفاني عزا أن تكون لي ربا. Saya ini sudah cukup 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 sekali sebagai orang yang sangat-sangat terhormat karena punya Tuhan Engkau. وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا, dan saya cukup bangga sekali karena saya hamba dari jenengan. Kayak apa nistanya saya kalau hamba dari Fir'aun, dari Namrud yang sama-sama manusia. Coba betapa hinanya kita kalau jadi budaknya Namrud, termasuk budaknya Isa sekalipun. Karena kita sama-sama makhluk, sama-sama manusia. Kenapa dia Tuhan kita? Makanya Sayyidina Ali dan وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا، أن أكون لك عبدا. Saya begitu bangga karena saya hamba dari jenengan. Masyhur itu ya, كفاني عزا أن تكون لي ربا وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. Jadi apa ya, dulu ulama-ulama itu punya makalah-makalah yang spesial. Jadi syukur sama Allah. Terus ketika menyangkut زويت لنا الدنيا, misalnya begini. Rungono ya, Mus, kowe kon nerangno kowe rada kangelan. Kowe wis kadung roh wong wedok ayu ning ngarep. Kamu kan butuh pertolongan dari Allah supaya tergoda dari fitnah itu. Berarti kowe butuh pertolongan Allah untuk diselamatkan dari فتنة النساء, fitnahnya perempuan. Dengan kenyataan sekarang, kowe ngaji ngarepe Ruhin, ngarepku ora ono wong wedok. Ya sama-sama selamat, tapi wis kadung roh itu kan selamatnya perjuangan. Nak ora roh, selamatnya itu enak, lebih nyaman kan, karena kita tidak tahu maka jadi kebutuh. Sekarang begini, kalau kamu punya harta, untuk mengelola jadi baik ini butuh perjuangan karena kadung punya. Jadi ngelola untuk baik itu kadung perjuangan. Tapi nak kowe kadung ra duwe kan ra perlu berjuang untuk cara ngelola secara baik. Kowe ya ora ngarah dihisab, gak ngarah takono Pangeran. Piye tak kai Alphard kok mbok sok nyombongi kamu laku, kan ndak ada gitu ora duwe Alphard. Piye tak kai sak miliar kok ora zakat? Kan kowe gak duwe duit. Nah, makanya ini kata Sofyan Ats-Tsauri. Cara syukur paling mudah adalah ketika زويت عنك الدنيا, ketika harta diri dialihkan dari kamu, maknanya kamu tidak punya harta, tidak punya perempuan. Sebetulnya ini meringankan ujian Anda, paham ya? Meringankan ujian Anda. Ya contoh gampang kayak Ruhin bin Mustafa kan gak tahu tersiksa gak mangan steak, kan gak tahu roh nak ning dunya kono warung jenenge steak. Nah, kayak kula nanti saya kira mangan steak, tapi sering tersiksa mergo nak ngantor kadang liwat. Kadang kepikiran piye rasane mangan. Nah, Ruhin kan enggak, mergo ora tau roh. Enak dia, enak Ruhin karena enggak harus berjuang melawan kepengen mangan steak. Nah, kula yo berjuang. Kadang kepengen waktu ra pas. Oh, bar maghrib mbek Lukman kok wayahe ngaji ya ora situ. Nah, Ruhin kan enggak perlu berjuang. Nah, sebetulnya orang-orang fakir supaya syukur sama Allah caranya gitu. Ketika kamu coba, kalau kamu nggak presiden kan nggak perlu mempertahankan status jadi presiden. Coba kita nggak perlu repot-repot karena mempertahankan status jadi ketua DPR. Gak perlu manuver sana sini. Wong kowe ra ketua. Kangelan di ketua DPR. Kangelan mereka, kamu mempertahankan fakir kan tinggal berjalan saja kan. Wes mlaku, status itu sudah jalan. Nah, Sofyan Ats-Tsauri pernah ditanya, apa sebaiknya kita ngelola dunia? Terus kan dia diprotes, terus tak mau fakir caranya syukur piye? Terus beliau cerita, semua yang sudah kamu miliki tentu akan dimintai tanggung jawab cara ngelolanya. Kalau kamu tidak punya kan nggak dimintai tanggung. Enak ndi wong sing ditakoki Pangeran mbek ora, enak sing boten. Ya mulane enak fakir. Terus ketika ditanya yang kaya, lah kula pun kadung duwe, syukure piye? Enak ndi wong tok nikmat mbek ora enak entuk. Ya sanggep bae ngono. Jadi makanya terus. Podo-podo napa su? Podo-podo syukur. Lari balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Penting nek wis wani nyembah Pangeran kudu wani syukur. Ya syukur ditandai gampang guyu, gampang rileks. Lho, kula mboten sombong, kula dhewean niku kadang nggih merengut, merengut kukur-kukur perkara gatel. Niku langsung istighfar. Betapa malunya saya, aku ning kerajaan Allah merengut, sawangane kok gak rido mbek kersane Pangeran. Niku tok mun kula istighfar. Sampai kula niku isin-isin banget. Karena bagi saya merengut itu masalah besar, koyo ora rido mbek kersane Pangeran. Jadi kula nggih berkali-kali lah, misalnya dapat informasi yang bikin saya agak susah, tapi yang eling kita kok gak rido mbek kersane Pangeran. Jadi malu, malu sekali. Impun. Nah, yang seperti ini tuh makomnya yang dikatakan Nabi inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min sa'ati rahmatillah. Termasuk umatku pilihan itu nasi guyu banter-banter. Kesangking yakini jembare rahmate. Nah, jadi wong makomnya macam-macam. Tapi ono terusane wa yabkuna sirran min khaufi adzabi. Tapi nak pas dhewean iku sering nangis. Nangis nak menawa bakat mlebu neraka ya kadang, tapi nak nangis iku sirron apa? Tapi ya ono kiai sing model walian. Tapi niku mboten pati madhab ya. Jadi kalau baleni malih ya. Jadi Sayyidina Ali terus diikuti para ulama. Ke Sayyidina Ali teng thoriqoh-thoriqoh di murid jenis Hasan Basri. Hasan Basri di murid Habib Al Ajmi, terus nganti ya, Ma'ruf Al Karkhi, terus sampai kita, sampai Abul Hasan Asyadzili di murid Abul Abbas Al Mursi, Abul Abbas Al Mursi di murid Ibnu Athaillah napa As-Sakandari, terus sampai kita. Era modern ya wonten Said Abdul Al Haddad sing aran Nasyaihul Ibad, terus kula niku apal ya. Ya terus terakhir misalnya kita menangi sing aran I'anatut Thalibin Said Abi Bakar Syatho. Ya mbak punya murid jenenge Kiai Mahfud Termas, Kiai Mahfud Termas ini murid Mbah Fakih, Mbah Hasyim Asy'ari. Terus Mbah Hasyim dugi jenengan. Ya dugi Ansor barang lan juga dengan Ansor iku sanate ya padha tok Mbah Hasyim napa Asy'ari sembrono gitu. Dadi yes. Sing ngaji ya sanate Mbah Hasyim, sing organisasi ke sanate dugi napa. Ya ngakoni ini mbok, nak sanate padha, nak ngakoni ini dugi. Penting kalau terang ya, terus jadi wong-wong sufi riyen ku gampang, masyhur itu Abu Qasim Al Junaidi nate ngengken muridnya tuku daging. Misalnya Rukin tak kei duit 100.000, Rukin tukokno daging 1 kilo. Rukin teko muni ngene. "Gus, ora cukup, regane daging 1 kilo iku 120.000." Dari Abu Qasim Al Junaidi, "Ya wis nak ngono kan gawe murah." Mboten cukup malah gawe murah. Lah ya ora sida tuku. Larang nak kowe kepengen tuku. Angger gak sida tuku ora dadi murah. Jadi wong sufi di ku cara ngadepi ku gampang. Ya jadi Abu Qasim Al Junaidi nanti ngengken muridnya itu tuku daging. Muridnya balik, "Artone jenengan boten cekap." Siapa arkhisu li, nak ngono gawe murah. Mun iki mah boten cekap kan murah malih. Lah ya ora sida tuku kan murah. Mana ya ngono. Ya semua ulama dhisik ku cek enteng ngadepi dunya ku cek gampang. Kayak Kanjeng Nabi misalnya. Iku ketok anak Nabi tenan. Nabi nate rawuh saking perjalanan, wangsul takok Sayyidah Aisyah. "Sah, bubur harisa sing mbok sediakno kanggo aku iku ndi? Aku kepengen mangan." "Sayang ya Rasulullah, bubur itu sudah habis karena tak kasihkan orang." Jawab Nabi, "Enggak, yang kamu kasihkan orang itu malah yang masih." Jadi Nabi itu dulu kalau memahamkan orang supaya senang sedekah itu ngendikannya begini, sama siapa? Wa hal laka min malika illa ma tasaddaqta fa abqaita wa labista fa ablaita wa akalta fa afnaita. Misalnya saya punya uang 1 juta, kemudian tak pakai poya-poya makan makan-makan yang tidak penting, itu hilang jadi WC. Yang masih adalah sing tak sedekah ning fakir miskin, tak sedekah ning santri ning masjid. Berarti ketika saya sedekah di masjid 200 ribu, ya itu yang masih. Tak kasihkan yatim piatu 100 ribu itu yang masih. Tak kasihkan ulama 100 ribu itu yang masih. Yang susuknya itu malah rawan hilang karena tak gue makan-makan yang nggak penting atau melakukan sesuatu yang enggak. Kata Nabi, kamu dengan harta kamu hubungannya yang kamu sodakohkan, berarti kamu abadi abadikan. Berarti kan ada di 1 juta, kalau sodakoh 200.000, ya itu yang abadi. Sehingga sahabat itu udah gampang sodakoh karena merasa itu yang abadi. Makanya Nabi Ibrahim kalau mau makan ngajak yatim piatu, ngajak orang fakir, karena dia takut semua makanannya ini nanti jadi WC. Tapi dengan mengamalkan kan ada yang jadi amal yang koita yang abadi. Jadi disebut ma indakum yanfadu wa ma indallahi napa. Apa yang kena kamu pasti hilang, tapi yang nanti menuju Allah abadi. Seperti saya misalnya ngajar di sini. Waktu yang saya tak pakai leha-leha dan lihat TV mungkin waktu yang hilang, tapi waktu yang tak pakai ngajar tafsir Jalalain itu mungkin yang abadi. Sehingga saya tidak pernah merasa mas mulang Mustafa gunanya apa enggak. Ini waktu yang abadi. Nah contoh ya orang mesti iso minter ngomong, itu kan takdir. Kan ngaji ra wajib pinter, yang penting ikhlas, gua aku swarga. Boleh pintu sing guri-guri lah kan serap penting liwat ngarep malah ra sopan iku dalane para nabi liwat. Soal ilegal liwat gure ilegal lah sing penting mlebu. Timbang kok ngarep ra sopan. Paham ya, jadi carane syukur ngoten iki napa? Cara pandang ngoten niku. Saiki dene donya akeh mari hisab. Dihisab ora dihisab enteng ndi? Enteng ra dihisab, berarti fakir ya semelap jalur iku. Tapi di dunia ya syukur, jika ini nikmat berarti jika ini nikmat apa di? Apa jika ini nikmat, ini sanggup bae ngono. Akhirnya si tiga ini nikmat ya ono masalah hisab, sing tiga fakir ono masalah ra iso apa ya wis iku. Lha iku jenenge liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya wis ngono ae kok dijero-jero. Anisykurli wa may yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi. Wa man tesapane wong yashkur iku syukur sapa man fa inna ma yashkuru ang mestine nyukuri sapa man di nafsi manfaat kedhi awak dhewe man piyambak. Wong syukur iku berarti ya manfaat kanggo awake piyambak. Li anna thawaba syukrihi krana satemene ganjarane syukure wong laku kedhi wong dhewe. Wa man tesapane wong kafir wong ngafiri sapa man nikmat ing nikmat fa inna wa mung satemene Allah ghaniyun kudat sing ora butuh. Semuge manane ra butuh an khalqi sange makhluk Allah. Hamidun tur zat sing dipuji, mahmudun tegese den puji fi sunihi ing dalem tindak lampahe Allah. Lane kula suwun nggih kata kafir sing tengene nabi tengene hadis-hadis niku ndak mesti kafir keluar dari Islam, tapi maknane kafir mboten nyukuri nikmat. Kowe aja kaya wong-wong khawarij, kadang-kadang mazhab saniki tiang-tiang sebagian tiang-tiang saya ekstremis. Ana wong zina jare kafir, nglakoni togel jare napa? Kafir, melok multi level jare kafir. Angger dosa diarani bahasa kafir yang dimaksud Nabi saat orang berdosa itu maknanya mungkiri nikmat. Mboten kafir keluar dari nopo Islam niku mun ijma'i ulama. Misalnya Nabi nanti dawuh ngeten ini rumono. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Ora ana wong zina saat zina dia berstatus mukmin. Tidak ada orang nyolong ketika nyolong dia berstatus mukmin. Maknanya ngeten, kalau dia saat itu mukmin dengan aturan orang mukmin harus meninggalkan maling, meninggalkan zina, maka dia pasti tidak zina. Tapi bukan berarti yang zina kemudian menjadi kafir. Paham ya? Banyak memang teks-teks hadis yang seakan-akan semua murtakibul kabiro, pelaku dosa nopo besar itu oleh Nabi kan istilahnya diistilahkan kafir. Maknanya mungkiri nikmati Allah, bukan keluar dari nopo Islam. Jadi ini jelas niku mun ijma ulama. Mergo kata kafir yang digunakan untuk orang Islam niku maknane ngafiri nikmat. Kados ayat niki napa? Anisykurli wali walidayya. Terus satu ayat wa may yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara. Saniki kafir teng mriki keluar dari Islam apa kafaro nikmah? Kafaro nikmah. Lan Imam Suyuti nafsiri wa man kafara ayin nikmata. Mboten kok ngafiri Allah tapi ngafiri nikmat. Terus kedua bukti bahwa teorinya ahli sunnah benar adalah tentang Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu mungkin nggak keluar dari Islam, betul mungkin kan? Karena Nabi itu maksum, Nabi itu terjaga dari dosa kafir. Tapi ketika Nabi Sulaiman dikasih kerajaan besar, beliau mengatakan liyabluwani a'asykuru am akfur. Semua kerajaan ini untuk muji saya, a'asykuru bisa saja saya syukur, am akfuru atau saya kafir. Maksudnya kafir di sini tidak syukur. Orang kok apa? Menjadi apa? Keluar. Keluar dari apa? Islam. Terus yang lebih mudah lagi dan mungkin Anda apal biasa buku pidato. Ini ku ayat la in syakartum la azidannakum. Bandingannya wala in kafartum. Itu menunjukkan bahwa kata syukur itu bandingannya kata kafir. Tidak semua kata kafir itu bandingannya keluar dari Islam. Mulane ngaji ini ra tau. Tahlilan bid'ah kafir, kabeh zina kafir, tau dosa gede, kafir pegawai bank rentenir. Ngaji rata cangkeman. Terus gue ngaji neliti sekian istilah yang dilakukan Quran. Ternyata Quran mengistilahkan kafir tidak semuanya maksudnya tentang yang keluar dari Islam. Hanya kata kafir yang corong Jawa kosok balene lawan katane napa? Syukur. Kata لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن. Jadi nama-namanya yang ngeten tok, لئن شكرتم kowe nak syukur tak tambahi, nak ora syukur tak ora kok kowe nak syukur tak tambahi, nak kowe ora Islam. Yo kacung bar syukur kok langsung menculot. Islam iku ngajine kiai ini sapa? Paham ya? Jadi wong ngaji ya. Ngaji be ulama sing waras, sing ilmune bener. Sing ra seneng dhuwit ono tambahane iku. Bahaya wong seneng dhuwit iku bahaya. Nek dhuwit ra apa-apa bangsa seneng wis bahaya. Kowe kadung seneng wis terusno wae. Ora ulama wae, no? Wong ora ulama wae. Kok Allah nyifati Rasul iku يا قوم اتبعوا المرسلين. Mursalin sapa؟ اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Jadi ciri utama Rasul iku ora pati seneng dhuwit. Nah, ulama itu ورثة الأنبياء ya sak kadare butuh sing pantes-pantes urip ya butuh duit. Tapi gue lucu-lucunan wae aja iman. Nah, kowe kan iman tenan, ora duwe dhuwit kukar kukur terus ra iso turu. Dunya entek jar runtuh. Subhanallah. Sembrono. Jadi ini jelas ya, ada tiga ayat yang jelas-jelas menunjukkan bahwa kata kafir itu kadang digunakan untuk lawan katanya tidak nopo syukur. Ini ayat niki ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر. Terus Nabi Sulaiman nopo ليبلوني أأشكر أم أكفر. Ini yang terkenal gini nopo لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. Itu menunjukkan tidak semua kata kafir yang digunakan Allah dan Rasul itu menunjuk pada kafir yang keluar dari nopo Islam. Mana kira usah monis wong liya keluar dari Islam terus halal darah. Tidak seperti itu madzhab Ahli Sunnah. Ya. Yang benar-benar keluar dari Islam itu kok tidak Quran terus darani Muhammad pembohong itu tenan keluar dari nopo. Nanti mau bodoh niku identitas niku wis biasa wae. Bodoh ini kan terlatih mulai cilik. Cek cilik wae kon sekolah sih bebo lorong, mulai cilik wis pinter. Napa? Pinter bodoh. Terlatih tenan. Ya kurang anti kafir ya mau bodoh nih. Dosa ya mpun sepuro Pangeran ya ora sida. Dosa. ومن te sapane wong كفر ku ngafiri sapa man. Ngafiri النعمة ing nikmat, tidak sampai ngafiri Allah Subhanahu wa taala. Mau ngafiri napa nikmat. فإن الله mongko satemene Allah غني dat sing semuge عن خلقه saking makhluk Allah حميد dat sing terpuji. محمود tegese ingkang den puji في صنعه ing dalem tindak lampahe Allah. واذكر lan ilinga sira Muhammad إذ قال nalikane dawuh sapa Luqman Luqman لابنه maring anake Luqman وهو hale Luqman يعظه iku nasihati sapa Luqman ه ing ابنه. Dawuh ngene يا بني لا تشرك بالله. يا بني ho anak ingsun تصغير إشفاق utawa lafal بني tasghir sing krana welas. Maksudnya ngene, anake ya wis tuwa tapi tetep diundang يا بني anak cilik. Mergo kowe brengosen lae nek cara wong tuamu ya cah cilik. Mulane kok kowe brengosen lae le rene tua-tua diundang. Le. Mergo cara wong tuwa kowe lucu terus. Masih brengosen jenggoten piye-piye. Bagi wong tua iku cah cilik. Mulane تصغير إشفاق ditasghir mergo ngrasa welas. لا تشرك بالله. Pancen wong tua iku aneh. Kulo niku saiki tuwa wis kiai. Wong isuk niku dereng tengene ibu takono bah ning ndi wis sarapan tau urung udah tua. Kadang nganti isin kulo. Perkarane wis dikoyokno cah cilik tenan. Jadi wong tua nggih ngoten nggih. Ya setahu kulo jenengan wis ngoten. Mbok nak kowe anakmu potongane ra perhatian. Sembrono. Kowe tau kan dibeli ibu bukan sarapan. لا تشرك بالله. Malah mergo sebarang kena sego gak digoleki. لا تشرك ojo syirik sira بالله ing Allah. إن الشرك satemene syirik بالله iklan Allah لظلم yektine zalim عظيم kang gedhe. Kok nah ini jelas kalau syirik ya disebut syirik لا تشرك بالله. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa لا تشرك بالله. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lha iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum nopo. Mulane kritiknya saya Romdhon Al Buti, kalau riyen teng Sarang sing mucal Kubral Yaqiniyat, kalau riyen nate mucal Ma'had Aly. Kalau megang kitab Kubral Yaqiniyat karangannya saya Romdhon Al Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng Budi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jare sirik, tawasul kuburan jare sirik. Padahal hanya tawasul, memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah. Karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, "Sudah sembuh?" "Sudah." Dan mereka menjawab, "شفاني الطبيب كذا، وشفاني الدواء كذا." Kalau ditanya, "Kenapa kamu sembuh?" "Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan menyembuhkan." Kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nah obat gak kafir. "Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat?" "Karena pesawatnya canggih." Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnadkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Wareg bar mangan. "Ben, gak mangan nih?" "Gak, Gus." "Kenapa wis wareg?" "Lah kok wareg bar mangan?" Kafir. Mergo ngisnadno wareg ning makanan. "Kenapa kan ngantuk?" "Lah ora turu." Kafir. Nah, makanya kata saya Ramadan Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa semuanya itu nuruti adat, ya semuanya itu nuruti. Tapi neng ati ini tetap yakin nak Allah tok sing الفاعل المختار, hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misalnya wong tak takoki, "Kenapa kan ngaji ngantuk?" "Wah, boten tilem." "Kenapa bingung gak duwe duit?" "Lah wingi loro." "Nggih, saiki wis mari pun badhe ngombe Bodrex." Iku pirang kafir ae. Mereka semuanya mengisnadkan fi'lu kepada selain Allah. Nah, sesuai ini. Kenapa? Kan lha wingi keriting kok saiki wis gundul. Lah dicukur ra gundul, Gus, kafir mergo ngisnadno fi'lu selain Allah. Allah. Lah nek kowe kepengen ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora duwe? Kersane Allah. Kenapa ngising? Sembrono. Jadi makanya ini masalah. Mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ono kata-kata العادات محكمة. Adat itu boleh jadi. Makanya kata kitab Hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol عملت ذلك لله. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. "Kenapa kok ngewangi agama tenanan? Aku kudu ngewangi Allah tenanan. Itu berarti nek ora tak ewangi repot ndek." Sembrono. Ya lah. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kayak nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nek Allah ora tak tulungi, wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Rukin yo tau ngomong ngono, aku tak pikir bagus banget. Sing dibutuh dipikir kuwe lah pokoke mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane yo Mikir. Mikir. Meskipun yo ora manfaati, tapi kan gue kan yo keren sawangane murid terus mikir nasib apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu. Aku seneng dunia pokoke itu harus bagus banget. Sawangane kan butuh. Dok dong aku luwih mati di bang. Tapi kan gue nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine, nek ora tak bela Allah kerepotan, yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku محمل على المحبة, mau saking seneng seneng. Iku disebut والذين آمنوا أشد حبا لله. Ora ono Islam takok, "Iki gak nulungi Allah, Allah ora butuh pertolongan. Iki gak sujud, Allah ora butuh sujud tem." Siti Jenar. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah di ngaji, mulane wong ngaji ben roh duduk. Makanya kata saya terus itu nggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya tidak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya, kalau lama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilkan biasa. Bukan kadang muhibinya yang salah letak. Tapi kalau lamanya ya udah baik. Ya sama, ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena ngomong sing salah tafsir kayak Ruhin-Ruhin ya, terus jadi ilmu itu ruwet napa? Tapi ya piye ruwet ben nggo rame-rame nang donya, manjen donya nggone napa? Ruwet دار البلاء, jen donya napa? Darul bala, pancen dunya beke napa? Tapi saya pastikan iki kula warai iki dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kalau balen Allah mentoleransi kalimat sing dibeto napa? Adat. Lan disebut ulama mririyen dawuh al adat muhakkamah. Angger adat iki wis dadi hukum. Lah adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nak ning kalimat do longgar, misale bar kenapa wareg ya muni bar mangan, kenapa kok seger ya bar ngombe. Berarti kayak ngestato wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ono perasaan ngono iku ya ora ono. Ya omong ae napa? Omong. Ya lah nek mafhum mak rusak. Misalnya kita ketemu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasul," tak dongakno selamat. Nah ora, oh, ora. Terus mbok mafhum, secara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni "Assalamualaikum ya Nabi" ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono, goblok mandi ngono. Pokoke bukti seneng muni "Assalamualaikum ya Nabi." Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni, "Dik, kowe ku ayu." Asline ora mbok arani ayu ya wis. Ayu. Mulane bener pacarmu wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah, nek omong wis ora ono gunane. Omong pasti kan wis ora ono gunane wong wis. Ya wis gimana gunane wong nggawa aduk mending jeding rugen tak mending diken badhe adus ngene. Calon moro jeding ya sampeyan ya. Ya sing cuma pantese ditakoki ya. Apa? Mosok moro jeding ape ngobong jeding kan yo lucu. Mosok jeding ape di obong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae apa wis ngene. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ila lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ono gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku ora ono gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni, "Dik, kowe ku ayu." Manane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh ngomong ngono. Kok kurang pegawean. Padahal wong liya luwih ayu. Ngono kok ora ora apa? Lah misale mending di ben pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Mesti aku takok iku bukti seneng. Mulane tak perhatekno. Sing aku ngising ya ora rugen tok. Lah kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora. Pacar. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Dadi iku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balik deh. Innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela. Oh ya ngono tok ora kok nak ora tak bela apa. Wah, ya kafir kowe lho. Ya yes, pokoke angger seneng mesti ono ekspresi. Ya sing ngono tok ora kok terus-terus tok, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek Pangeran. Apa Pangeran ning isor nganti mbok sujudi ya ora ono. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adamu. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Iya nak contone donga nak sujud. Terus gimana Allah ning isor. Ya ora ono ngono-ngononan. Pokoknya kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nak Allah fi makanin uluwiyyin, di tempat yang terhormat, kita donga menengadakan tangan ke langit. Ya semono. Wes di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam, wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh klimake ning Allah Subhanahu wa taala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ono sing diomongno. Ya pantese wong ono sing di misalnya kayak madhep ngulon, sholat disebut mustaqbilal kiblat. Saiki berarti kayak sujud ning Ka'bah kafir. Kenapa madhep kiblat? Kok Allah mutus kita nak sholat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk tetep Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora roh. Kabeh anggar salah omong dianggap kafir. Wong omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong. Ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane mulang takok, "Apa ning ndi?" Ya mergo pantese ketemu kanca ku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Wong karuan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi, sesuk sing takoki mangkel ya. Mengarep. Lah kok di kok buri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijak ngono mangkel ta ora, Cak? Mangkel karena omongan sing ditampa kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya ning ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon ndi bar nyate, iku sing takok seneng. Senajan ono jawaban sing mesti luwih bener. Ning ndi mengarep. Kon ndi kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditom. Senajan to bener banget, ra mau bener-bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahab. Ada Rabi'ah Adawiyah yang masyhur. Ya Allah, kenapa engkau tuh hanya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dhekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeran kok tok. Saking senenge itu, kenapa engkau tuh hanya orang? Saking senenge. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh ya Allah, kenapa engkau tuh hanya orang banyak? Nah, apa turu iku? Gak iso turu kawan. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe ndonga ngono pangeran ora percaya. Ngomong ae utang akeh. Tapi nek Rabi'ah Adawiyah wis sangar tenan aduh. Wali tenan. Masyhur dene mangger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri, Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Ana jare Fathul Mu'in niku, Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, tak alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in, kowe nak ndaran ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri, sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuatir perilakune wong sufi diti. Kan masyhur debate Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah itu nanti beto segelas air dan sak obor, mbek obor minta kok itu. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, akan kupadamkan apa? Neraka. Nak dungo, ya Allah, jika saya menyembah engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, dia wis swarga iku makhluk, jenengan ku khalik kok tak trimo tak padano makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita, karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelan. Sembrono ta ora utek elek. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini nemu niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono. Wah, ora trimo sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula kobong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan demi swarga iku bukti mahabbah, kowe kan iman mesti kandhani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis malah muni ngono. Ya oleh wae pancen ra paham. Paham sing penting omongannya bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita takoki wong kok mburi bener ta salah. Bener ta salah? Bener. Maroti mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mantau Allah. Ngono iku mangkel. Mane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi barang gedhe bocah WC ngalor ngidul. Jeneng wong ya go tai ngalor ngidul. Nah, mulane nek seneng jare koyo apa permaisuri, tapi nek lagi gedhe upilen nggawa WC ngalor. Iku omongan bener, tapi mangkel lho. Gak, omongan itu bener tak salah? Mangkel no. Kok diarani kritik tapi gak mangkel lah terus. Keseringan apa kan ya. Tapi kan omongan bener. Mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng ngene kitab tasawuf Syathahatus Sufiyah. Syathahat itu omongan bener ta ora, tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng ngene kitab-kitab. Kan wonten sing masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang, terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetap ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih Pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" "Karena di antara kalian ada sing namam, tukang adu-adu." Nabi Musa ya usul, "Gampang tuh, Gusti, tunjukkan itu siapa, nanti saya usir." Jadi Pangeran, "Aku ngaramno adu-adu. Nah, aku ngomong sing iku sapa, aku adu-adu." Kira dia aku iku ngaramno adu-adu. Nah, nyebut wong iku sapa ora berarti aku adu-adu. Ora tak dudono. Nah, berarti gak mandi terus, ora mandi, wong tetep ana sing. Tapi solusinya ngene wae. Kowe methuki kawulaku jenenge Barah. Pethuki iku kekasihku. Innahu adhakani al yauma salasa marrah. Dene guyokno aku sedina minimal ping. Jadi Barah iku wong sing iso guyokno Pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa mulai ketemu ono cah ireng elek. Ireng jenenge Barah. Nabi Musa binurin nubuwah tahu anta Barah. Barah binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan, kan ora tau SMS-an, ora tau kenalan. Tapi ini binuril nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus dari Nabi Musa, "Aku dikongkon Pangeran, kowe kon njaluk udan." Jare Pangeran, "Nek kowe ra mandi." Dungane cek elek, elek tenan cara syariat. "Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun entek nganti ngirit ra ono udan?" Itu elek banget. Kuwi wis aku apal, pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan entek nganti jenengan irit ra ono udan? Jadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tukane elek banget. Ambek Nabi Musa apa apa? Dijotos. Perkara ini aku melanggar fikih, cara nopo. Melanggar fatwa MUI lah, cara nopo. Seketika itu udan. Terus ketika Nabi Musa sampai jotos, Allah jawab ngoten. "Oh jasa, ide ini guyon aku sedih aku salah sana." Jadi dia nak ngumpat itu. Ke soal mereka maksiat, maksiatnya mereka itu udah madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora diakibat jenengan. Ora diakibat kok jenengan pikir. Ben wis wong maksiat ora madoroti jenengan. Kalau tidak jenengan sugih, udan ra bakal entek, kekno udan langsung. Iku ning wae ora ana mukadimah, ora ana istighosan sing ora ono kabeh. Wong kekasih Pangeran menangan, kowe suwan sik ora mesti. Nah, tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis syathahat sufiyah. Ya itu kayak Rabi'ah Adawiyah nama syathahat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong nggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi mahabbah. Ya mau kayak Rabi'ah Adawiyah, "Ya Allah, kenapa Engkau Tuhannya orang banyak?" Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan, wal mahabbah la tasbalu syirkah, karena cinta itu yang tiba-tiba, waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Oke. Pangeran wong akeh sih ora oleh sembrono. Tapi dia gak kepengen cintane pada Allah direbut wong. Jadi cara Rabi Adawi kok cek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Ojo, iku wae kuthok. Nah, kowe tenang ae, Pangeran senengi wong akeh tenang. Dasar rapati sen. Ora Pangeran dipek wong wis tenang. Mesti nek ana wong istighosah, kowe terus nangis. "Itu milik saya, kenapa mereka minta?" Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan sembrono. Makanya cinta meneng Pangeran bahaya gitu, perlu di Mestine walladzina amanu asyaddu hubbal. Mulane kula suwun ya, gampang ngafir-ngafir roti yang pun panjenengan nanti kula ya. Tidak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknanya ngafiri iman, tapi ngafiri nopo nikmat. Ini ayat wa may yashkur fa innama yashkuru nopo li nafsi wa man kafar. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah, niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala Luqmanu, saterusnya la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul inna syirka la zulmun azim. La tusyrik, aja syirik sira, billahi kelawan Allah, inna syirka satune syirik la zulmun yaktine zalim azimun kang gedhe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.